guyone, Cok. Agus. Aduh. Woi. Aku yo bedok. Lumayan nih ya. Iya. Bocah iki kok piye to? Ning kono iki girak-girak kok iso. Wong genawe iki ning kono iki modine kowe lho. Lah nyapa kopi? Kok puarani balik terus sawane malah kowe sing dadi. Kowe ngomong dicepakne gone kene. Lah kae sik growo mau nyapa ya rono. Oh. Bu, mang merapat mriki lho. Lah di mriki mboten napa-napa. Ora nyakot. Mboten napa-napa Bu mriki. Kae ngono beda. Ya kok kae ngono jamaah Yasin. Ning kono wong wedok tai. Oh, wedok to. Kenang kowe dadi siji ning iso. Lah iya. Lah kuwi parfum sangan. Apa antangin kowe dadi siji mulek ning kono. Wong sejak mangko yo ora enek uang. Ya Allah. Basa sore ya Allah, saya pitik dipakan. Meruyuk par. Jan tenan. Lah aku nggih lho, napa? Munggune ngono saleh tak delok ora enek uang, ora enek apa-apa. Iki sing sapa mesti kakak. Kowe emang tak jawab lho. Lah nek renko dhewe sing delok kodhok. Lah saking sapa to? Ya ora apa-apa. Awake dhewe kudu tenanan. Betul sak mene biyen iso tumplebet dadi sini kene luar biasa. Tepuk tangan kagem penonton sedaya. Jan. Aku kudu totalitas ning kene. Jono. Lah aku lek dinya wong kudu totalitas. Totalitas aku. Heeh, nek iso kowe salto ya. Heeh, kok kono. Nah kene. Bare kono to. Heeh. Satu gede. Wong teko sawah. Ngomong dhewe terus BPJS ngene. Kalau iso. Tak jajalan. Yo jajalan. Iya. Nyapa to? Ya aku wis tenanan lho. Tenanan piye? Tak saltoni sing tepuk tangan sing meriah. Penonton ki menikmati lho Rek, anu Dre. Lah menikmati kudu menikmati banget. Lah iya. Ya nek sapa? Kok turu kene? Malah guyu. Baterainya ning ngendi iki? Kok tepuk tangan bisa kan jalan Dre. Ya kan, aku kan wis ngomong toh. Yo semangat iki, mesti semangat iki. Yo. Yo.
Nyapa tau Gus, lah kayak nyapa yang ngomong itu. Lah kan mau tak duwe semangat masamu tukokmu nyapi. Aku salto rene. Diapresiasi wong akeh. Ora kon seneng piye. Kita ambisi. Wo. Ada ngopi. Asisi lagi. Asisi rapisasi kalau gue mang. Asisi rasa rapisasi. Kamu Gus, lambimu sudah setrum. Piye kok? Atraksi Gus, untuk apa sesuatu Lah ya gue lo atraksi. Ayo, tepuk tangan. Tenang. Ayo, ya mas, terbangin. Gus, ingin sama gue, gue itu ke polisi. Om Dasmi sudah janji. Ayo mas, semangat yuk. Barangmu yang tidak. Barangku rono. Oh iya, Pak, itu bisa. Tepuk tangan. Kowe nyapa? Suara penak sawangan kuwi. Nyapa to? Mau ngene manten lho. Nyapa? Ajak kau bahagia mah. Bahagia kok ditunggoni bojone mau tunggoni ae. Nising barang ditutil. Ora iso. Jan piye ora iso kene kan mau golek tepuk tangan suaraku entek lho. Lah mau bocah cilik apa sanyukan ngene drek baru terus gak sawani le penak ya. Lah wong dhewe kan mau prine tenan lho. Ayo ora iso awetmu Sabar wong. ora iso. Sabar lho. Heh. Mas Kale. Malah repot sekali ini suara ngono kuwi. Ah iso. Aja repot-repot. Langsung kek ngono. Lah aku. Oh masa. Lah ade piye iki? Wong dhewe iki yo kudune kerja sik. Bisa sik. Satu yo. Yo, oke, mana tak kau? Yo.
Ya kowe Pak jenengan. Kowe iki nyapa? Kowe nyapa? Kowe nyapa? Karo ngopi. Kowe ku lho. Kowe aku piye? Lah kowe lho. Di. Tak omongi. Kan ngene kono jane entek. Ora apa-apa tak pindahno. Piye? Ayo, yo. Kenapa? Bisa dadi rencane mana ya, Pak? Aku wis ngapi. Wis lah. Wis lah. Kasihan. Gayamu. Kalau sepuluh ya pira paling siji. Lele. Tumela lah. Papat endi? Pas, Pak. Kuwi itu papat, Pak. Lah aku kok loro lho. Jaluk neh. Iya betul. Oh, iya to. Lah. Lah, oh iso. Lah. Ya tahu ya. Kenapa orang kita? Andi lagi mah ditekani bujang ganong. Bujang ganong di lawasan. Roh ora kowe? Ora roh. Lah kalau wong itu. Di. Kalau. Di. Ya, kok Mas disebut Mas. Oh. Yes. Yo, teman. bahagia ngono nyapa to bisa.
Malah dibalekne yo. Dibalekne lho. Lah ya apa? Wegah disawek. Lah ya apa? Iki pripun? Oh alah. Untune lah trayo umure sik 17. Lah iya ta. Alah 17 pindho. Yo, piro wi? Ah, untune 13 bibine kendo. Oh, kalau til. Tapi luar biasa Mas Gus. Ya ini sik gelem jiwa senine sik luar biasa. Ini iso wong tuwek teranyaan ya iki. An dhewe urip ganang iki wis ganang. Wis kondhak kok. Saiki awake dhewe sing nerusne ya. Awake dhewe sing semangat. Iki bilang satu nih tenang. Wong. Saiki lho ora percaya jajal kau. Monggo. Ini saya bulan sebelumnya tegelon. Pangapunten kula teng mriki katuk wani nggih. Nggih. Omipun temanten. Oh, nggih omegale. Nggih. Nggih kaos. Temu-temu kaos mrikur boten wadon Wisdaya. Pangapunten enten kenapa pun nggih. Terima kasih. Boten jupir wale, Pak. Boten jupir wale. Lanjut. Yo. Garwane jenengan nanti kalian kan? Pentu. Lek kaya sing milih sing Nah iya, ada yang ngerti motornya belalak sih anak di rumah satu. Ngapa dong? Oh iya. Rodok lagi siti ngono ya karo Pak. Lah iya. Ya ora apa-apa berjamu. Yo jerene jangan terong, iki milih jangan iwak. Ayo, ora apa-apa kok jangan terong kok tak gini kok. Ayo. Kok iki kaya sumpah lek wis. Ayo. Awak dhewe rung tau atraksi kaya ngene lho. Tahu lho. Lah kok iso kisahne ditatap-tatapne teman. Ya ampun. Iya, aman ya. Ya Allah. Ben luar biasa. Iya lho. Iya, jajak iso ora kowe? Hele malah gasuk. Raya entek dhewe koyo ngono. Lah nyapa? Jan, luar biasa to. Luar biasa. Jogete sek penak. Ah, Ngomong iki sing urung penak urung ngedrek tok. Oh, iso mau ra sido lho. jadi anu ngedrek. Resane. Oh, preferensi delok toto. Oh, saya teman nanti tak pilih nih ya. Ini
Iki Gus. setok. Ojo kuwi kabeh. Rada rono lho, Gus. Iki kan rada gede. Iya, iya. Iki kletuk. Iya. Kletuk. Iya. Iki lho ngerti iki. Tuh. Gus. Oh, iki. Nah, aku nih, Gus. Kletuk iki. Kok ngawur rek. Yo yo toh. Oh iya. Gini. Ini. Oh, enggak bisa. Ya, Bang. Anu lah sih di bapak kayak ngeten-ngeten niku. Oh niki. Oh, saged. Niki campur klothok. Klothok Monggo. Iki biyen jate lho. Ya iya makane sing biyen yo biyen ya suwe yo biyen. Iya toh. Makane klothok ngono. Ayo. Ayo iso. Iki pilihane sing apik yo. Yo. Oh. Kok sambat keram kok sikile. Ya ora maido. Lah yo. Kacang jane. Ora masalah. Ora iya. Ora apa-apa langsung. Ora apa-apa. Yo. Semangat. Oh. Bojone mari. Mari Gus, tapi kok ning omah balik tenan. Napa? Kitik bojone. Boleh matur sembah nuwun. Jan senior kita lho. Wis pokoke ditungane sehat-sehat gitu pokoknya. Ya matur sembah nuwun. Ya, Jan. Ya, Kowe aja kalah. Gak kalah. Ngomong Kowe kudu golek sing apik. golek sing apik, golek dhewe, Gus. Hah? Ning kira sik tak golek aku. Ya. Iso. Yo. Iya ta? Boleh Gus. Hah? Malah pinter.
Ayo. Saat rekan gas. Ya, besok kau wedi, deh. Mingguan dia, alhamdulillah ya. Oleh kau yang gede, kau nak foto kerja. Apa yang gede gue? Alhamdulillah. Ditungane ade mau rong. Iya, Mas Gale kalian Mbak. Mbak sama Mbak aja nih, Mbak Arneta. Arneta. Piantune beli dah. Nah niku piantune. Beli ya. Wong ketok lho kuwi maksud. Oh ben kita. YouTube bersama ning bare ben ngerti. Oh ben ngerti Mas Gale. Mang mriki Mas Gale monggo. Mriki. Mbak ayo disepati. Seperti Ya. jadi ini kan ngerti cahaya itu cahaya nih Mas Gale. Kalian Mbak Arneta nek soneta lah kuwi. Ditungane nggih muga-muga Mas Gale kalian garwa muga dadi keluarga yang sakan nawati dan sama lagi sapa iki. Lha ngawur iki lho. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga dicepet dibaringi momongan. Amin. Mugi-mugi bahagia selalu. Amin. Ya Allah. Ya. Nyapa tekan sini? Aku kenal. Wes, Oleh aku yo. oke. Iya. Aku. Ditungane sik bareng. Iya, dia kan Mas Gale wes. Mas Gale sampun. Mbak Arneta. Wong lek cerdas kaya aku lho. Piye? Ayo, Arneta ini atekne. Hah? Ar.
arane wong urip ya ta. Kudu iso nempatne pikiran iki ibadah. Ibadah kudu 5 waktu ya ta. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya kudu jagep lewat suami istri ngene. Ada iso ya ta. Ne Apa ya? nek empatnya pikiran kudu sing apik. Kudu ngerti bener lan salah. Ya toh? Bener karo salah kudu ngerti ya toh. Baru Mbak Arneta. Kalau iso. Tata apa? Ya. Kasar iki menika kasar ya Mas Gale. Ngawur. Iso. Jutu. Tata ngene iki lho. Anggene suami istri ya. Lewis suami istri ngene kudu iso toto. Mas Gale sing nyambut gawe ya ta. Mulai wong nggo duit ditoto Mbak Arneta. Ngono lho. Aku yo iso nek kon ngartene. Lah. Iso. Apil iki, Gus. Saya kete. Gale. Gak usah neko-neko nek kerja ya kerja. Oh iya. Kowe dengaran iso, Gus. Kowe dengaran iso. Le. Nek wonten luwe mangan. Iya, Pak. Lalu meneh Mas Gale kene wonten gede permanganane sih. Iku sing apik lho, iso. Gak aman ya. Yo. Mas Gale. Le kuwi Gale. Gale kuwi kaya wit tuwek. Oh, kuwi iya. iso dadi pimpin keluarga ingkang bahagia. Iya. Kowe dengaran apik lho. Bener iso. Tadi satu sakit ditepuk ngono. Andewe ya kripik gedang kripik telo. Siji edik. Waton roto. Iya, Gus. Bare yo dadak merak Wah, iya. 10. Dilongi piro? Dilongi 10. Ya saiki Iya. jarene Mang Masih manten foto sisan nggih. Oh, foto sisan. Ya. Iya. Ayo foto ya. Foto Mas, Ayo. foto.